Kowo langgih di Gusti. Uang teko yo gapuro, nek gapuro kok iso ngomong iso hambekan. Gapuro lambemu kontrot. Pripun, Pak? Pak Citra. Pripun? Kok pun nggih. Aku rolo kudu guyu ae. Mas tak uluk salam sik ya, Mas. Ya diajeng monggo. Sak derengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngapa ta, Mas? Aku anggere gedhil kudu guyu. Nerek tepang ya, Mas. Tak kenal maka tak sayang. Iya. Mah. Lah piye? Kaya butuh armo saya. Kowe nek nyawang aku aduh 1 menit 2 menit. Lah ping pirana? Nyawang 3 jam, 4 jam lah sedeng mati dhewe kowe engko. Matur nuwun. Nggih, dalam fan-fan, Pak. Fan-fan Fakidawati anune gedhi, Pak. Opo kuwi? Wetenge lho. Oh iya. Ki nek nek nyanyi fan-fan kuwi. Lah nek kok gapura ditapai caca. Nek ra nyanyi yo jenenge Kamto, Mas. Kamto? Heeh. Jembayi Reni aku wedi. Oh Pepe ame karo sinden sing ayu-ayu. Oh iya to dhisik padahal jaman semono jaman aku cek perawan. Perawan kaya ngene tau perawan. Perawan perawan kok ngelewen. Jaman aku perawan karo mbak iku ya cek ayu aku. Masyaallah. Heeh. Muga kon donyane ra nganti kugut. Ini-ini aku ya tahu ayu, Mas. Iya, iya. Ayu randu dan kapok. Ini suara nih, Pak, siapa? Suroto. Pak? Suroto. Suroto, saya ngendi? Iya, menikah biayin bon. Oh, alah, alah. Sur, sur. Salam, Mang, se. Surot. Jebul gue Suroto loh, Mas. Iya. Koncok gue semlos, aku mbok gawa no kok. Tangtung, alah lele jebul ya doyan tengah mateng to lek kowe. Eh Mas, senadyan to rupak kaya peceren, ya no. Nanging lak rasane kaya duren, Mas. Kirangang. Nek ora percaya teko sing kurang 3000. Ya, duren pas bosok, Mas. Pripun? Ya. Aku wiri lho, Mbak, mbok mulih kono. Kalah ayu aku. Heeh, ngatur gapo selaisir. Lah kok taping gunung, Mas? Ya. Aku tak sing bawa kono sing njuken jembale. Aduh ngalamat. Awu iki awan iki bojone kek kowe kok aku mung genep-genep kok. Bojo kek aku opo? Ndek mau munggah kono iki sampe ra kuat kendaraanku. Kuwi sebabe kabutan dosa no. Dosamu. Ora kabutan dosa, Mas. Lah kudune aku sing ditumpaki kendaraane kok. Ayo. Alah lon-lon lho. Saben bengi. Kose. Pak Surata, dicenglengke mboten? Cenglengke tambah 100. Oh, banci bosok no. Kat mau kok karo tukang takone wala kaya wayangan. Maksudnya aku genahke ngono, Mas. Iya, iya. Nek tambah 100 ya aku gulung. Iya, iya, iya. Nek tambah 100 ya kono sing gulung aku ngono. Oh, iya, iya. Ngorot. Jembayi. Nyamang kuwi marahi molo iso meteng. Mbah Citra iki lho nek mani kok marah kok marahi meteng apa enek. Among wil wil wil. Ah coba wil wil. Cenglengo Mas Surata. Wil wil. Mas Surata kae kok royoga ngiyi baik. Ora, aku ki nek nang ngene iki kok ora kuat ya, Mas. Ora kuat kabutan aku. Akeh sing bagus-bagus jembayi. Nek pengin awet nom ngomongnya Yu Hartini kon karo sing nom-nom. Mo. Nom-noman nek sing tua-tua kan munggo tombo kesel. Edan kok. Yen mamatian mung karo mung karo mung karo mung karo mung karo jano kose kok terus ora dijegleng-jeglengke yo pedhot ora ora bakal kaya ngono kok. Bakoh, bakoh piye? Jano, mutaro. Aduh.
kaya nek kene. Kone tok mongso kaul. Artine tambah kesel. Piye mas rasane? Hah? Rapi nak kok merem-merem. Lembang wae weton. Geno sake Mbah Citra. Mbah Citra terak produser. Pripun Mbah Citra? Pripun mau? Pripun rasane? Sumer-sumer ning awak. Jangan sop kali sumer-sumer. Laju Mbah Citra. Pacitan. Lo sarwe. Campur sari nanggap undel londel. Dikonengnya kok malah meneng wae. Menikmati apa piye? Ketok gayeng meniki sobar para iku. Nggih. Sobar para, Pak? Pripun? Niki ketok gayeng meniki sobar. Mboten kangge bar sak dereke niki. Tak durunge kula mut. Tak durunge kula modar niki dhewe. Pokoke cirine bar engko nek iki wis sek ngono bar gak apa-apa. Panas. Oh, ngiling gendrong. Oh, udah. Ini piye mas, janji nega piye aja ngeso. Kami pepe. Ayo, rebu aja. Orang kok ngomong kaya bayi ku Daniel. Ki mau Pak Surata. Iya. Bu Surata ingkang pundi? Mereka. Kok kok kok. Kakok apa ngempet todok apa piye kakok. Ora nok mau ngempet bangkong. Bu Surata dipun reokne napa mboten? Panas udan. Sik to Pak, aja kesusu to. Lah ya wis suwe men. Tukang wedang mau sapa jenenge? Kari bah, kono dicaketi kono. Iya MC Kondang, Mbak. Heeh. MC Kondang kono. MC Kondang grupukan lah dalah. Petuk jodone. MC Kondang. Heeh, kono cak kono. Engkang pundi, Pak? Butuhe goleki kono nggon wedangan. Jayengan. Heeh, Jayengan. Kono sinden kono mlebu Jayengan nek ora dadi apa? Wani kok. Sugeng siang, Bu. Niki namine ganjel bonggol sendri kok. Jembayi. Asli, Bu. Suntik solikin ini minggu lo. Silikon nak solikin. Solikin itu tuh. Ayo. Betul tak? Lemu pokok. Ya mas, mau ngomongin apa single lo ini kok. Iya. Masih kalau tak kaku ya ngopo. Besar cinta. Enak ngecek-ngecek weh. Pundi. Ibu lagi mau terus gue jangan. Kan? Ribet. Tangan apa? Ibu sampai kebuncak. Ini kok. Ada ini
pengen hidup mok kan kebetulan orang mas korban ketemu aku gawangnya bendu mas wah tapi aku yang udah bendu nih ribon reyong kan reyong dia seket toh ibu duh tadi juga monggo kula sing ngrak kalau mas kembar tuh oh panjuran Bu Marni Mas Suroto panjenengan Wong Ayu 100 lho ya wis manut pokoke ora 100 aku dadi lanang lho sur ayo pokok nyeriok nganti railing panas sudan aling-aling sampai gunung iki tutu fan fan iki tutu fan fan terus dia nangis kowe sapa aku mak erot mak erot iya lah kok kaya wani-wani mlebu-mlebu semono fan fan iki arep arep piye arep gedhekne nggone Surata arep gedhekne nggone Surata bot kowe kudu bali nek pengin Bali, saja ono Surata jaruk aku sambil tiki tempe nombak kok. Lah aku bingung batu esengin di kape batu. Surata udah nangis yuk kebanget lenangga. Wah, saya tak laporan. Lah, mak erot. Oke, tarik penduli. Iki mau sekolah siapa pak? Pak cari orang kanggo ngejaluanku Surata. Tetep mas Surata. Surata pak. Bebeto nganyang. Pak Surata, Bu Surata kape? Kutu ngowe pak. Lah, Bu Surata nyakret. Aku mau kok demi tok kelingan aku mau nek Bu Surata ngapusi kok bisulen lho Pak aku bisulen heeh sing tenang tak laporke nang komandane sing blonjo nek kowe sapa sih Pak Care Pak Citra ya durung lho Pak sing nembak kowe sapa jenenge Pak Care ora sing lebuning Pasare, iki Surata nanya itu tenang banget pak. Tak boleh nih baju tak sembur berpari ya. Boleh ulung lari pakai dong. Baju disembur berlari. Bro, ulung lari mau bro. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi jambrong ini. Ini rasa aturan kok atau saya ketelok nyembur-nyembur ini abai tenang tetap tutup Mbak Citro iya kadang Mbak Citro yang nutup reak kebeneh hari pada gue lagi duit tak
Apa berarti gelena aja lu apa? Sing bakal remuk aku ta. Bisa ngomong tenang tenang yang dulu. Tasa ini dong ngomong kek waktu jarang nih pokoknya tuan esuah tuh nanti lu sih ngalus tolik nanti tolik leh waktu kok lu mungkin jalan nyai seket nih kok ngomong bundur indah yang penting soal gecet anjing ini sabi. Coba dengan aku soal nyebur lagi mbak mas, gue minta ada apa dik? Pak Citra hari ini tak main sama disip yang gini tapi ya mbak ini mbak ngelakuin Pak Citra mau nunggu ini tekan ngomak jadi gondongan terus lah ngopo mergone nyemprot tinggen dan dua gondongan kalau nyanyi lagu ala Mbah Dukun gitu ada Mbah Dukun iya mbak ini bisa ada gondongan ini bisa ada saya ini orang ala ya aneh sih tekan ngomak pecah Pak Bacor loh pecah doge kok bisa nyanyi ala aku nyala Mbah Dukun sih gue aku gitu orang nyanyi loh aku itu di luar dukun edan kok nah ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya lah gue iso tetapi takkan sana ya kondang katanya ya sakitnya karena diguna-guna lantai moket di kombo sambil komat tamit mulut Mbah Dukun baca mantra iya nak dengan segelas air putih lalu pasien disembuh pak kok aku lah saya nyanyi lagu aja lu disembuh tau lagi saya nyanyi berarti kudune kowe aku sing nyembur ben nyanyi mbah rupaku gak kaya kowe ya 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 ada Mbah Dukun iya kuy baik sedang ngobatin pasiennya konon katanya sakitnya karena diguna guna sampai komat kami mulut Mbah Dukun baca mantra dengan segelas kain kumat kami kumat kami kumat kami bapakmu itu bapak aku ini tak solo padanya loh bapak aku kena dinepok orang popo kok banyak aku abu lu kok lebuknya udah santai baik kayaknya bibar kok ngatuh sih kok rebuk ayo dikit lagi kok gak baca itu loh nacen madon sarto lama linggo mboten napa-napa mulih ngadeg suwe Pak Indo mane banyu bende kada irek sanggulku sanggulku mone ngendi tenang kok tak goleke nok ayo nyanyi karo Mbah Citra monggo Mbah Citra Yeah.
Pak Lurah, ini Pak Erkinan, saya Pak Lurah. Oh, Pak Yuhati.